Momong Ceplis. Momong Ceplis pinter. Dek, melu mbak sapa? Mbak sapa iki jenenge? Atu. Asike Momong teh. Pinter Momong. Wah, wayu lek Momong ini. Ngono. Pinter, cetha, mangku adik ngono kuwi. Ngono kuwi Momong. Sok rip natu sok lek duwe anak ngono kuwi ya Momong apa ora? Lah iya Momong to. Maju-maju arep magrib. Oh, dilengkas ke kanu jamaah. Maderoken adan. Lah ruko siapne apa urung? Jikok ruko bar iki. Endok, Mbak tuh apa jikok ruko? Yo. Bilang apa Mbak tuh? Terima kasih. Momong ki, Mang. Duduk. Duren mau ta? Ya kok tuku ya. Kok bengi tuku ya? Duduk ngene Mbak Roah kok didelok ya enek apa duren ya. Mulai enek tumbas ya. Ngene Mbak Roah lek enek kok tuku ya. Iki jenenge sapa iki? Ceplis. Tisu sebenarnya tisu. Nanti tisune jajal pundut nanduk. Meja. Meja. Ini tamu. Pak Ciko, mau tolong. Mau tolong toh? Apa dok? Enak dok.